PKI apa SMA apa paguron saka kerawitan ngendi ngono? Suka 5. Lah emang apal lho bocah-bocah iki mau ning ngono. Wah, luar biasa. Elok. Padahal benjing kan hari masuk sekolah. Ning sing enom-enom kuwi ya isih gelem nonton wayang nganti jam 2. Nggih. Pramila matur nuwun sanget dumateng sedaya kemawon warga masyarakat Kota Madiun ingkang dalu menika alhamdulillah tasik nenggani lan mresani wayang lan ugi mboten sekedar mresani tetapi mengapresiasi pertunjukan wayang kulit panjenengan dengan sanggit lakon yang berbeda. Ngoten. Nggih Bu Kesi, kula nggih derek sinau nadyan kaya ngapa lan kepiye gandeng wayang saiki lah mesti ditayangke teng YouTube yen nganti rakit tang sithik niku rene perbedaan mangke ndak njuwarei ngoten niku Bu Kesi. Nggih ya sampean pancen kudu kreatif. Berarti sampean iki pancen ketika ndalang ngono kuwi sampean tak bebaske, Pak. Jadi sampean ndalang kuwi kudu semangat. Supaya iso memberikan kreativitas yang lebih. Mulai yang sampean pas arep dalang ning Madiun Balai Kota ngene iki sampean persiapanmu ya seminggu sadurunge wis gawe naskah. Ngetik ben bengi aku ya ora wani arek celuk-celuk sampean ya terus terang wae. Pancene aku mendukung sampean sebagai seorang dalang supaya betul-betul profesional lan pedalanganmu iku digemari oleh semua lapisan masyarakat. Ora mung piyayi sepuh, ora mung mbak-mbak ibu-ibu ning juga kawula muda termasuk anak-anak. Tidak lupa kaum emak-emak. Lah aku ya ngerti kok mau kaum simer-simer kuwi lho. Apa iku? Kok sampean ngerti? Saiki simar-simer ngono kuwi kok. Wis matur nuwun pokoke Bu Kesi sak gaduking nalar sak kadare laku. Lek kon apik ya dereng kabeh niku mawi proses kabeh niku mawi sinau ngono kuwi. Dadi yen ana kurange ana lupute nyuwun pangapura. Betul. Ya nggih tamba ngantuk nggih tamba sayah mang nembang karyane Mara Sepuh jenengan piyambak Ki Haji Sukron Suwanda dalang sapa nyono nadyanto iki ya sina meneh ning lak ya cengkoke beda. Ya, monggo. Ya Bu Kesi. Sang ayu rayung wulan Nano. Oh. Dan rasa ki ora cocok karo atine. Aku kok rabi karo kuwi. Atine iki brontak ngono Mas Gareng. Rayung wulan. Nggih. Entuk kalih sinten Bu Kesi? Entuk lawan jaya jroning pahargyan kanthi jroning pahargyan manten resepsi pernikahan niku ngundang napa Bu Kesi? Budaya
gumelar budaya agung. Napa niku budayane? Kagunan ringgit purwa. Ringgit purwa dalange sing pripun? Kanthi dalang kang dalange sapa? Sapa sinten? Alah iki apa kuwi? Sapa sinten ora ya. Putruk Bagong ora. Ora apal iki aja melu dikte ngono kuwi. Ora apal terus lajeng pripun? Lajeng pripun? Ya. Yo, masuk Begesi. Sapa nyana karya ruci ting wardaya treng nata garwa risan danan jaya garwa risan danan jaya dan masuk instrumen ya halungan Mas. Oh. Celong celong kleng celong kleng celong celong kleng. Oh. Luro jiro pripun Mas? Ayo. Oh. Kaprae kang nyritakake ujare sendang apit pancurane yang dadi kembang lambe nyatane kah padha takon asmane kisah dalang sapa nyono diapit kadang kabeh waranggana ambar sekar ambar sari wis bukti suarane andutut ati dipati jarang suka katakan ngundang dalang sapa yana maharagya dauping putra rayong wulan antuk lan jaka sulaya rayong wulan nandang bronto asmara mrengki dalang sapa nyana nalika berangkat landang dalang sapa nyana
kasih. Ya dadak ngangge terima kasih ngono. Iya lek Mbah Sukron ngono kuwi. Klebu ke ngono niku terima kasih. Sami. Lek mat penak ngono ya, Truk. Ha iya ngono kuwi. Dan karyane Mbah Sukron iki pancen mbunceni mboten namung dumateng anak-anake kemawon. Ning para kadang-kadang seniman pedalangan karawitan cokekan. Ha iya. Akeh karyane Mbah Sukron iki karo Mas Dwi Puji iki wis diglandang ning Sragen. Iki nabuhi wong. Ora apa-apa, penting budaya. Iya. Iki mau ana sing ngersake. Nah. Sesideman. Ah, Mbah Sukron meneh pokoke Banjaran Ngesti Budaya iki. Sawake dhewe tanggal 16 wae nyuwun pangapura karo Pak Heru ditabuhi Ngesti Budaya sing ngendang Mas Wanto. Ayo. Pak Heru ben istirahat dhisik nggih persiapan. Mergo ki laris ki awake dhewe. Ayo. Aku tak kangen-kangenan karo bapak-bapak Ngesti Budaya. Heeh, ora apa-apa suatu saat ngono kuwi. Ha iya. Umi Hafifah, ha iki putune Mbah Sukron iki. Ha. Wis ora apa-apa. Yo iki gandeng sampean ya wis bar leren sesasi suarane mesti jek utuh. Nah. Sak bawane pisan diaturake sesideman. Ngaten Nduk. Ayo. Suwi ra metu tukung. Ayo. Tukung sing ra metu. Yo. Ya, Cak, ngurmati Umi Hafifah tukung. Hut. Hei. Wibawa ngono piye, Om? Lah pripun to, Pak? Lha lek iki tukung-tukung kudune lek ya wek-wek awakmu gini. Biar bisa terbang ke Kartosura. Suwan ngene apa punden-punden dalang Kartosura. Ayo. Alah. Ayo, wek. Ayo, Om, dikek kuwi balene nek, Om. Ayo kari. Tukung. Ayo kuwi, Om. Tukang angan debek pinggir dalan sing ngabakti Mbak Sri Mandraguna siap, Om. Awas los. Pitike gur mubeng ora ngendhok-ngendhok. Apik ngono iki. Lah sik cilik kae kon ngono dhek ngene tenan semangat. Saiki kan dhek rada gengsi, rada kemayu. Lah kula pun puber kok, Pak. Hah? Pun puber. Sing nguber sapa? Dosamu apa iso diuber lho? Puber. Hah? Puber. Puber ki apa? Puber niku sudah besar. Masa sak cepuk besar. Ngoten. Maksudnya niku sampun dewasa ngoten lho. Tak lepek besar. Aja ngece ngono to. Kita mangko adohan gur ketok nik. Ayo.
Ora apa-apa umune sik proses ya ora apa-apa. Tegese iki atimu cilik dhisik ya ta mergo awakmu kan pengalamane kalah karo Mbak Lia, kalah karo Bu Kesi. Engko suwe-suwe engko saya besar ya. Ngono saya besar. Sak Mbak Lia. Hah? Sak Mbak Lia. Heeh, ora apa-apa, ngumpuli malan. Nggih. Sampirne ngiwonengen ngono kaya. Ngelmune kuwi, ayo. Nggih. Yo, ayo karyane mbahmu iki dipundhut karo Mbah No Kulit. Nah. Bawa mboten, Pak? Yo bawa rek, sik jam 12:30 kok. Ayo. Iki genepe sak bawane ngono lho. Nggih. Anderek sang pekek priya bagus kang ngolah budaya Nano. Oh. Nang ndi to iki? Mlaku. sawan manyang kutha gedhe Iso nginceng kamera. Bocah iki ketoke obate keri cah iki. Oh iya, beh iso kaya ngono ayo. Iki tentang apa toh? Tentang perselingkuhan yang secara diam-diam. Iki lho. Iki jane piwulang iki kudu kanggo sapa wae. Iki klebu sing nembang barang iki dilekke. bendara Oh, sik to crep kowe iki aku nerangke sik ngono lho. Barang iki yen mambu mbok ditutupi nganggo apa wae, suwi-suwi konangan. Bendara. Engko yen konangan crop ya. Wis konangan iki akhire awake dhewe yang terimbas, sing mauni hubungane apik-apik, dhek wani nakal njajal karo wong lanang liya, bareng konangan pacare, akhire ditinggal rabi karo pacare mau. Wonge teko. Biasane sinden nomor 3 kok kene. Ayo. Ayo rasakan kapok dolanan karo wong lanang. Wah. Semarang kota. Ayo. Tibani serampang kemuda nggon bener bunder-bunder nik-nikmu. Ayo. Ayo. bendara Kaya suarane Semar Ndoro. tenanan bendara terus kayung-yung Wong lanang sing rada sepuh sugih mau kayung-yun. Kayung-yun karo sapa, Nduk Umi? selendang kuning Selendang kuning saka ngendi? kang saking wuke Pinter nyengkok saiki dhek iso kongisor barang malian. Oh. apa to ngono kuwi Cengkok iki lho kok iso kongisor barang. Ayo, lewek ngono ayo. Apik. Apik ngene jenenge kreasi Rammonotun ngono, apik. nggih Terus, 100 heh? 100 Satu sapane? 1000 Nah, 1.000 nyah iki. Kok Mbah No Kulit. Nah, ya iki. Matur nuwun, Pak. Heeh, ngono wis piye tabung apa piye ngono sok nggih gawe omah. Ayo. Nggih. Omah jangkrik. Swara kurang permanen ning wasesa Ngungkrum ki apa, Om? Ngungkrum niku gandrung. Salah. Ngerayu, bener. Pinter ngungkrum, pinter merayu.
ngungkrum karo sapa? Angungrum marang bendara Tiahsu Nai Lestya pijer ngincangake alis lek nom-noman jaman saiki sosok ora ngerti ngincangke alis ki piye contonono ayo delok nah apik Yan Dian ngincangke alis ki piye kuwi wong ngincangne alis apa blek ngising ora ngincangne alis diunggah-unggahke sret nah kuwi winong rong diperintah wis gatel pengen ngincangne alis kok urutamu bar iki wis ngincang disak lek ngono tak lompati sik dirgitahi genape iki sing pengalaman kok iki ayo piye ngincangke alis nah patah beratel ayo ape lek bukesi aja bukesi karo Mbak Lia aja ngincangne alis ngincangne alis tenan ngentekne bengkok kuwi engko ora yo Pak nyuwun sewu nggih apa kula request apa mungkin ramban ping kalih anu kendangane Gonggo Mino waduh sing joget kula wah iya apik ento cah kok Raraga ya kalih jenengan kalih jenengan iya aku nggawe wayang lho ya nggih iya oke tak turuti apa kang dadi penjalukmu ayo tapi masih tahap belajar nggih Pak tahap belajar wong iso utawa apike mergo saka sinau dhisik ngono kuwi ora masalah nggih kowe wirawiri kok setrika iki nyapa to jane terus no ngangge nada sing apik lek terus ngene malah kaya kowe kok kernet kuwi kok ayo terus no sesideman
urip ana kutha gedhe Kemajuan iso joget men bocah semangat yo ditepuk tangani. Ora montre-montre Umi, malah kaya gentari. Ha iya. Apik kuwi. Ha iya. Jos wis ngono kuwi. Awakmu cah Jawa Timur, awakmu cah Ponorogo. Kudu nyeni no. Ha iya, kudu nyeni. Ayo. Terima kasih. Lah, menika saking Pak Marsono, Pak Genduk Dian Munasiroh. Tasih monitor Kuntadi channel saking Pilang Kenceng. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak Dalang nderek wungon mugi lancar ngantos tancep kayon. Nitip salam kalih Genduk Umi tanggal 1 Mei ultah ingkang kaping 20. Wah, arep ulang tahun 1 Mei. Weh, cocok. Golek glepung yo. Wah, ya wis 20 tahun jan. Ora krasa saiki wis dewasa tenan. Ya muga-muga diparingi bagas waras, sehat, panjang umur. Nggih. Ugi menika saking Pak Sairan Sugeng Dalu, Pak Cahyo minal aidin wah Pak izin tetep tumut nyimak mugi sedaya mawon pinaringan sehat walafiat saking Palangkaraya. Nggih. Nembe dugi saking Trenggalek. Oh nggih siap. Mas ninggal katresnan sing nyanyi Winong sing bening dhewe. Wah. Saking Pak Kentut Listrik. Wah, kentut. Ya nggih mangke kula aturaken siap. Malah ora mung anu nggih, ora mung si Winong iki. Ayo. Lek nggen ninggal katresnan pancen spesiale iki Winong. Ning iki tak golekne kanca loro iki joget padha apike iki. Karo apa kuwi jenenge Soulmate. Ya kuwi Birgita lek wong loro ki anggere wis wah sak panggung jejer. Wah, omong ae.
Yo cah loro yo jumeneng sik. Ya nang iki lho digolek Pak Kentut listrik. Ayo kuwi sing tukang dandani listrik nggenku. Kuwi malah multi talent kuwi. Ya listrik, ya WC, ya apa wae iki Kentut kuwi rampung kabeh. Tur mbok tengah wengi udan deres tak celuk. Iki listrike konslet no. Brut ngono mangkat nggenku. Ha iya, heeh. Dan mula nggih tandha tarima kasih. Ayo dah cah loro. Iki. Kaya apa? Winong Nawangsih kali Mbak Birgita. Ya waranggana sing loro iki padha cantike, padha centile, suarane padha apike. Heeh. Pregiwa karo Pregiwati lah. Upin Ipin, Pak. Upin Ipin. Upin Ipin lanang ya. Kewan apa sing gedhe dhewe? Gajah. Udu. Kuda nil. Udu. Boyo. Badak. Badak. Udu salah. Lah napa? Kabeh kewan iki gedhe dhewe. Apa kowe melu gedhekne kewan? Kabeh gedhe dikarepe dhewe. Kula, Pak, kula. Apa? Apa guyu sik apa jenengan, Pak? Ora up perang guyu aku. Oh. Apa bedane Siti karo soto? Lek Siti genah wong, lek soto panganan. Salah, Pak. Lah piye? Soto, Pak. Soto mine kan warnane putih toh. Nek Siti mine warnane ya ngono kae, Pak. Genten Winong, ngendang nong. Enggak, aku enggak punya. Alah Winong. Enggak punya. Tak takoni kewan apa sing paling dhuwur? Jerapah. Udu. Apa ya? Tinggi. Udu salah. Apa ya, Pak? Lah apa, Pak? Apa, Pak? Sing dhuwur Nggih. dhewe. Unta menek tower iki dhuwur dhewe. Ya wis, Pak. Masih adakah? Enggak ada udah. Ayo. Ya nong nggih ngeling-eling bawane kae nong. Ayo. Kok gentenan karo Mbak Birgita angger ngerti cakepane mentisa. Lah mugur asmara ndono kari cakepane jelas lah ya aman. Nggih. Lah niki kan cakepane khusus dingge Winong, berarti Winong mawon, Pak. Lha iki ora manut karo aku, ora manut karo sapa? Bu Kesi. Hah? Bukese iki di bawahku kok. Ora ding ndek ngibingi di atasku ding ndek. Deke munggah ning gendak dhuwur kae lho, ngecek ngono lho. Oh alah, pikirku nek ngopo, Pak, Pak. Iya, ya nang, ya. Jaranan dangdut kreasi. Jaranan dangdut kreasi. Sente rawe mlesete dadi sente rewe. Apar, Pak? Apa? Apar, Pak? Ayo nong, anu apa jeneng? Ayo Bir, ayo. Nano, cakepane apa nong? Luwes gemas nuju rana. No. Pinter gawe brangto. Ora nek tuti hawane wadem penak ya. Iki nyapa ora mangkat kok metu dirasani lho. Aku mak celbu pengen ngomong kuwi nembah. Oper Winong malih, Pak. Ya nang manut karo Mbak Yumu. Sinden Winong tulung agung. No. Aja nganti ninggal tresno.
Matur nuwun. Jos. Yo langgam sik dikumpliti saka Mbak Birgita. Ayo, ya Bir. Keangos. Langsung kemawon pripun Pak? Seraginan kemawon. Langsung. Oke, siap. Ayo Mas, kublak delong sik ya Mas. Oh, ya wis. Delong. Delong. Yo Pak, manut to kuwi. Ayo. Ayo ya. Iya. Cinta siapa? Cinta bojone uang. He ha ha. Rindu siapa? Rindu bojone uang. He ha ha. Kalau cinta milik orang lain, ya percuma saja. Ayo Mas, langsung Mas. Piye? Hop, sik. Kowe iso roro nembang tanpa ngangge sangkan-sangkan cinta bojone wong iki lho. Lho Pak niku yang lagu viral sekarang niku kita harus mengikuti Pak. Pengalaman pribadi to. Sampai saat ini kita tasih cinta bojone wong Pak ya. Itu enggak boleh, seperti itu enggak boleh. Harus dihapus itu enggak boleh. Pak lagi ya Pak, Bu Kesi akan mempersembahkan Pak. Apa? Cinta bojone wong. Sambluk iki dhek mati ngono kuwi. Mboten jenengan dereng mireng kayak ayo Mas, delong-delong neh Mas. Ayo ya. Cinta siapa? Cinta Pak Yoyo dhewe. Rindu siapa? Rindu Pak Yoyo dhewe. Karo Pak Rohadi. Arek koclok kabeh kuwi ora. Wong tuwek diumpani. Lho lah timbang Birgita wae ono akal masa cinta bojone wong, rindu bojone wong. Ra setuju aku. Tak jewer kupingmu lho kowe. Aja diomongne ngono nadyan tak akeh sing nglakoni ning aja diomong-omongne. Dipendem ayo. Kowe aja iya. Gak ngapa aku. Alah iya. Gak aku matamu ngono. Lah Mas. So nesu tak kaya nesu. Ayo. Yo. Iya Mas. Ayo Bir. Ayo. Kublak tak ya Mas. Blak kotak. Oke. Yo. Ayo.
Thank you.